الذي
perintah-perintahipun Allah Ta'ala, ninggalkan awisan-awisanipun saha nyandharaken gesangipun namung dumateng asanipun Allah. Pramila saking punika kagem sinten mawon ingkang pikantuk karunia arupi tiyang unsur kasebat sejatosipun sampun pikantuk anugerah ingkang sampurna, yakni kehidupan tanpa saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi kita sami senantiasa pikantuk ridho lan rahmatipun Allah, berkualitas gesang kita, berkualitas iman dan takwa kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masyaallah muslimin rahimahullah. Peristiwa hari raya Kurban boten terlepas saking ketokohan dan keteladanan Nabi Ibrahim alaihissalam lan ugi Nabi Ismail alaihissalam saha peran pentingipun ibunda tercinta Sayyidah Hajar. Saking peristiwa agung punika kita badhe ngaturaken keteladanan saking tigang tokoh kasebat kala ingkang mongko sepidak inggih menika Nabi Ibrahim alaihissalam. Panjenenganipun sebagai seorang nabi sekaligus kepala rumah tangga ugi seorang pemimpin. Panjenenganipun seorang ayah ingkang sangat menyayangi ingkang putra garwa saha amanah sebagai pemimpin. Keteguhan imanipun, kedermawananipun, kesabaran manipun lan tanggung jawabipun ugi amanah sebagai nabi. Ngantos panjenenganipun bukan Khalilullah dan kalebet golonganipun nabi ingkang ulul asmi. Dawuhipun Allah wonten ing Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 100. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man ahsanu mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wa taba'a millata Ibrahim hanifa wa taqaddallahu Ibrahim khalila. Ingkang artosipun lan sapa sing luwih bagus agamane ketimbang wong sing ikhlas berserah diri marang Allah lan dheweke nglakoni kebagusan dan derek agamane Ibrahim kang lurus lan Allah milih Ibrahim dadi kinasih. Ing antasipun teladanipun Nabi Ibrahim alaihissalam, peristiwa Kurban punika wujud janji utawi nazaripun dhateng Allah. Inggih punika nalika panjenenganipun dereng pikantuk putra nate nazar dhateng Allah. Awit saking kepatuhanipun dhateng Allah, panjenenganipun ridho murbanaken sedaya ingkang dados kagungipun, termasuk murbanaken ingkang putra. Lan janji punika leres-leres katindakaken sampunipun pikantuk pitunjuk lan perintah lewat mimpi kaleres malem tanggal 8 ngantos malem 10 Dzulhijjah. Sasampunipun yakin bilih mimpi punika hak perintah saking Allah kanthi kepaking sabar lan keikhlasan lajeng panjenenganipun ngasta ingkang putra sampun dipun sembelih dipun kurbanaken. Hikmah punika nggambaraken keteladanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Bilih panjenenganipun yantun ingkang teguh pendirianipun, ikhlas ngamalipun, sabar, amanah lan total pengabdian lan penghambaanipun dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingkang monggo kalih inggih menika Sayyidah Hajar. Sasampunipun ingkang putra mijil, panjenenganipun Sayyidah Hajar merawat ingkang putra kanthi kebak cinta lan kasih sayang. Utaminipun nalika ingkang garwa yakni Nabi Ibrahim alaihissalam tindak berjuang negakaken agamanipun Allah kanthi sabar lan ikhlas sinaosa ingkang garwa tindak boten paring bebungah tinggalaken bondo donya ingkang kathah. Sayyidah Hajar angguraken sosok istri ingkang penaah nrimo ing pandung boten kagungan tuntutan ingkang berlebihan dhateng garwa. Beliau ageng pangertosanipun dhateng ingkang garwa
punapa malih dhateng babagan perjuanganipun garwa dhateng agamipun Allah. Punika teladan kagem kaum ibu sebagai ibu lan istri saking suaminipun. Sayyidah Hajar sampun paring teladan kesabaran, keikhlasan lan qanaah dhateng suami kados pundi kemawon. Kawontenanipun keteguhan lan ketegaran Sayyidah Hajar patut dados tuladan kagem ibu-ibu zaman sapunika. Amargi saking pribadi ibu utawi wanita salehah badhe nuwuhaken putra putri ingkang saleh saha salehah. Kados ibunda Sayyidah Hajar kagungan putra ingkang sanget saleh yakni Nabi Ismail alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin ingkang minulya, ingkang kaping 3 keteladanan Nabi Ismail alaihissalam. Sasampunipun ingkang rama Nabi Ibrahim alaihissalam maring wartos utawi pawartos perintah saking Allah supados murbanaken panjenenganipun. Nabi Ismail alaihissalam boten berkecil hati menapa malih menentang, kanthi tenang, sabar lan ikhlas. Beliau justru nganjuraken dhateng ingkang rama supados enggal-enggal nindakaken perintahipun Allah Ta'ala. Kepribadianipun Nabi Ismail alaihissalam punika kebak tuntunan lan teladan kados pundi kedahipun dados putra ingkang saleh yakni putra ingkang bekti tuhu dhateng tiyang sedaya. Kepribadian saking Nabi Ismail punika ugi mengkuwi syarat kagem para pemuda kedah bangkit lan semangat dalam menghadapi kehidupan, mujudaken gesang ingkang lebih baik, lebih berarti didasari kalian ketegaran jiwa saha kukuh kekeh anggeni jagi nilai-nilai keimanan lan ketakwaan. Ugi nyandaraken sedaya urusan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah ing surat Isra ayat 17. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza waradata fansab wa illa rabbika farghab. Ingkang atusipun mongko nalikane sliramu wis cukup sangka sakijine urusan tindakno sarana temenan urusan kang panah lan kamu marang pangeran pangarep utawa harapanira utawi nyuwun kanthi merendahkan diri. Ma'asyiral muslimin rahimahullah. Saking kisah perjalanan panjang Nabi Ibrahim alaihissalam dan keluarganipun, kita pendet hikmah keteladanipun bilih kunci kesuksesan punika ngrumiyenaken perintahipun Allah, tawakal lan berjiwa sosial. Punika selaras kalian hakikatipun korban nuwuhaken takarruh dhateng Allah, boten namung sebatas nilai fisikipun kewan korbanipun, ananging dhateng nilai takwa lan keikhlasanipun. Kados ingkang sampun kasebat wonten Al-Qur'an surat Al-Hajj ayat 37. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayanallaha yuqumuha wala dima'uha wala yanalu taqwa minkum kadzalika sakharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Ingkang jalipun saking kewan korban lan jarai iku kurang dadekake tumeka marang Allah, nanging sing dadekake tumekane marang Allah iku nalika takwane. Ngono iku Allah nuduhake kanggo sliramu supaya sliramu ngajungake Allah marang petunjuk kang wis den paringake marang sliramu lan aturna kabar marang wong-wong kang padha anggawe kebagusan. Mugi-mugi kita sedaya sami tansah pinaringan hidayah saking Allah Ta'ala, manggih kesuksesan lan kebahagiaan wonten ing donya lan wonten ing akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu wa lakum bil Qur'anil azim
ونفعني وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillahil ladzi ja'ala ahyada bil afrahi was-surur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-'afuwwul ghafur. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi ja'a liyukhrij an-nasa minadh dhulumati ilan nur. Wa ala alihi wa sahbihi salatu wassalamu inna mayyidin talasimain illa yawmin nusur. Amma ba'du. Wa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala wa lam yazal qa'iman inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa radha 'anhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma fat ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan 'amma ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil ummati sayyidina Muhammad maghfiratan 'amma ya rabbil alamin. Allahumma ighfir an ummati sayyidina Muhammad wa raja'atila ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah